masyarakat Gadungan Pasuruan Mertoyudan, tentunya bersama Gadungan Gayeng Ikatan Remaja Gadungan di bawah pimpinan Bapak Muhajirin, masih dalam nuansa Haul Akbar Simbah Hasan Bisri di malam yang kedua. Dan perlu kami sampaikan bahwa masyarakat Gadungan besok malam masih ada Gadungan bersolawat bersama Habib Muhsin Al-Atos dari kota Purworejo. Untuk itu yuk bareng-bareng besok malam kita berbondong-bondong hadir di Gadungan Pasuruan untuk bersolawat bareng, untuk mengharap syafaat dari baginda Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik Citra Rimba Lovernya Indonesia, malam hari ini kembali bakal hadir persembahan dari Citra Rimba di rodat yang kedua bersama Tari Monolan, bersama Komet Andes CS yang siap mengocok perut panjenengan semuanya. Tentunya masih hadir bersama Gadungan Gayeng, ada CSS Professional Audio hadir kembali bersama Citra Rimba Indonesia, tunjukkan kreasi. Padang bulan padange kaya rina, memohon syafaatmu di yaumil kiamah nanti, kata Nabi, maka perbanyaklah bersolawat kepada aku. Sallu ala Nabi Muhammad. Padang bulan padange kaya rina, rembulane sing gawe-gawe. Padang bulan padange kaya rina,
Gentung ya tak gentung genting Des buat des. Salaman konen des. Salam sih. Salam sih. Ora nyetrum. Kenapa? Trang treng trang treng. J. Yuk ngomong sih. Yo. J. Yo. Salam sih yo. Om kan do salam mah gledikan. Oh iya. Iki komet yo. Saya suka lupa. Ki apa ta iki? Iso kebul metu buat waselit barang iki. Silite sapa? Silite aku metu kebule. Anten lah, idoni mah kowe. Oh des, berarti silitmu lobok ya. Blombong gede ngono ya. Sama. Yuk salam sih, Mat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ditungake Met, muga-muga sing nyawuri mlebu surga, Met. Allahumma amin. Lah iya, awak dhewe ngene tekan ndi, Met? Tekan Ae. gandungan deh. Ya, gadungan. Kowe ki krungu Awak ora? dhewe tekan kene alhamdulillah, Met. Mune udan saiki dadi terang. Iya, luar Iya, biasa. Luar biasa wae wis bersama Berarti kita Citra diizinkan untuk Heeh, masyarakat kene didongake, Met. Heeh. Muga-muga tambah rezekine, Met. Tambah jaya sehat selalu, Met. Heeh, tambah- Sing jomblo nonton Citra Mbak enggal nemu jodone. Heeh. Lah iya. Jo apa maneh? Wis. Oh, iya. Kaya donga wis sing akeh to. Ayo. Tinggal do plentong. Mluntung piye? Apa? Idoni mluntung kabeh awakmu. Ya. Ya. Saiki awak dhewe ndongani ya wis, Met. Nggih. Lah iki lho. Saiki Napa? bedane. Lah, Bakul piye? bakso ki biasane ning ngarep, saiki Oh, ning buri. Oh, Nah, mudhun pangkat ya. Ha, mudhun pangkat. Biasane ning ngarep. Ra iso. Eleng ya. Gayane petentang-petenteng. Lah iya. Wah, gayane, Met. Nek Heeh. bakul bakso, Met, masalah napa? bled ditepol, Met. Lah iya. Giajal tangane kiting ngene, Met. Pentang petenteng. Bakso gelem tuku ra? Ngono mah nyeneni lho. Ya wedi Kuwi kabeh. bakul lho. bakso ngono kuwi karo prasinten. Pancen metenteng kabeh, Des. Ah, iya. Sajake kok ya. Oh iya mong keleke do metu ki Lah apa iya. to? Mampu ledis barang lah ya nego. Ha iya wis gak apa, Met. Iya. Saiki disiapke sik, Met. Nggih. Ngarepe piye, Pras? Napa Pras? Kelek gatel. Kok Ah. kokor-kokor ngene, mbok dicukur wis lemu kok ya. Heeh, marpe rono bener. Ya wis. Yo. Ya saiki dites, Met. Nggih. Kita wis petentengan ngene iki dandane wis apik-apik to, Met. Heeh. Dandane njaluk separo-separo, Met. Oh, iya. Tak dandani separo. Karakter. Gajal didelok apik apa ora nih. Iya, gajal. Iki apa to bunder-bunder ning awak? Ndi? Kuwi. Apa? Iki lho bunder-bunder ning awak iki apa? Lampu. Kowe ndek somen to, Des? Aku ning omahe nggo HP ngono. HP flash ngono tok. Aku nggo sentir. Ah iya, diuntali bathukmu. Pripun, Pak? Oh iya, dia sentir to. Ah iya, Dia sentir lengopo to? sing dipikir kok ora rumangsa. Keteng apa terus Sekop-sekop. sing dipikir kok ora rumangsa. Yuk, Anda Apa? diduga ditatoke cangkem mulute. Ditoto untune. Rongos betek-betek aneh-aneh enak rasane rupane wis ireng ora malam-malam kaya turune sapa nyambut gawe kali bojo oleh rezekine Urung duwe bojo. ora apa luru
maneh kene kene yo ana bojo sing ayu ya elek anake sapa mosok gelem gede-gede oh apa roti roti mari cari sekali omong cangkem iya ngono ngomong ae edan kowe numpak tayo ana pras kuwi udah elek kaya diri karo guyu-guyu delokake bocah ayune rupane mecucu elekane nyambu sakit pas kuwi parabane sapi gedhi sapi gedhi untune gedhi siji aku mrongos goblok loro pira gedhi loro tak hitung 1 6 ana 6 Des aja nyanyi teh ya wis ya ayo oke wes biasa wes lagune yo yo ya Apa Des? mbuh apa ya pras ayo aku ki ra latihan wingi aku ra latihan wong biasa iki dirubah-rubah kok ayo bro kanca ngono ya ayo bro kanca rukune Islam ya iku 5 Des matamu delok 5 saja ngono rukun kang siji lakoni salat ya wis kajen matane dua kuwi Ayo bro konco Iya. Doni yo. Kok Doni piye to? Aldu ki kurang ajar kok. Wong kudune pisan meneh ya ora. Kene joget kene. Iya kene kabeh do mudhun. cepet kasih tahu Kowe jiro lupat mudhun kabeh. Yo. Aku tak ngerti. Ayo awak dhewe gambeli gantian. Ayo. Yo. Mudhun awak dhewe gambeli. Apras. Iya alah rewel. Ayo mudhun dah mudhun. Setop yang medun kabeh iki kabeh. Yo, Des resi kabeh Des. Resi. Kita kasih paham Des. Rayu. Orjene siji medun kan. Ayo, sing orjen sapa? Sing orjen kae. Sing orjen. Ayo ndang. Kalau ngasihkan barang sih. Yo. Yo midun yo. Kolo-kolo. Yo oleh. Lho, sing samonto aku gale nggon penting ngene. Kok kedon Iki ya ono medun kabeh. Nah wis padha. Iya. Spesial kagem masyarakat Gadungan. Iya. Bagi Yo gone Citra Rimba jaket kabeh. Joget ngono Mas. Heeh. Mas Doni alon-alon sikile deling-eling. Ya pokoke sing ora oleh gamelan teko jagung posisi kono ngono Mas. Aldut napa ning ngono? Mudhun. Komet sing ndang. Oh, Aldut. Mudhun. Padha ngarep. Aldut mimpen sing ngarep. Yo. Oh, masih steng ngarep. Ayo, komet. Ya, bener. Dites emet. Dites. Ya. Oke.
Ya, tunggal apa kabeh? Ya, Ayo, foreplay kaya Mas Lukman. Mas anu lho. Ya, Jagong. Cekel kuninge. Satu penampilan dari kami bersama Montolanya Indonesia. Ya, ya. Ya wes kayak ngarep kono Dit. Ngarep kono. Ya. Sapa? Sama nunjukan. Nunjukan saya sembeduk. Ayo. Omong. Ayo. Ya. Ayo prokok. Formasi. Iya. Iya, melaku cari melaku. Ya, jadi. Ya, lagunya sing elek-elek. Sang Dewi katon lami ambas parwati sami. Kita saksikan video cinta dasar bulan bagus setia sok enolong asa yoring artiko yo pustino Akcang keping desa rasa tresno kang sejati rasa cerewet lagi tembak sulinge anda sulinge mati satri jok bagi hati anget ulala takuhan mitaritan kawan lu aku nembus agak kembang sitawan cek banget manis sinawang terus rasa tresno kang sejati manggil lestari lagi teman-teman Opo Des Ades no Des sulinya orang muni Des Ades yo banteng Ades banteng ayo bro nah toko anake wong toko disio-sio mau turun ana bojone toko disio-sio ora apa-apa iya jajak muni kok ora kowe ngakon kanca-kancane do main dek kowe ngingah-ingi ora rene mako snack nek yo ayo kuwi lagu opo wah sen goleke gawean nek ra andes ya ora iya komet Bali syukur wah ancene rusak tatanan yo jaya ya Des sida golek tobrut apa ora Des iya Des mau iki WA meni aku meh golek tobrut Bu oke Des Des
ya tak omongi. Iki Rene. tukang gitare urung joget dhewe. Sing ngebas joget. Medon dhewe kok. Medun dhewe. Dhewe kowe. Mudun. Ora setruk-setrukan. Kene mudun. Ayo, sisteng, ojo ngeyel sisteng. Ayo. Mingkem. Tak basi teng Semprit. Ayo, teng. Ayo to. Ngono. Des, nek ngomong mbok karo mingkem to. Aku brongos, Dik. Adikku. Mingkem sithik ae. Ra iso brongos sak ibuni mau. Cocok bun-bunanmu. Ngono kuwi. Yo terus ke yo. Bubar wae. Iya. Oh, mah rusak. Rusak kok. Oh, kowe iki kan Andes rene ngrusak. monolan kok malah ngejeni. Manggrongsok. Nyemprit. Semprit no. Semprit sik. Wajibnya aman boten aman sedaya ya ampun lanjut